Nabi Muhammad Nabi kang tugasan ingkang ngamarnata para manungsa ingkang bentah kita supaya ngedohi dosa. Di timur mata hari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Ini negeri namanya jauh, kalau kami nama Islam, agami Islam sudah yang terang, asal rawi dari pengiran. Yo prokoncongan meruono rukun Islam yo iku lima, sahadat loro rukun kesiji, bisa sira kelawan ngaji. Pindhone nglakoni salat kaping telune, bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan, ping 5 kaji lamun puasa. Pemuda Jawi nama Islami, agami Islam sudah yang terang, asal dawi dari pangeran. Yo prokonco ngaweruono rukune Islam, rukune Islam yo iku lima, satet loro rukun kang siji, rukun kang siji. Bisa sira kelawan ngaji, kaping pindhone nglakoni salat, kaping telune bayar zakat, ping 4 poso ono ing wulan Ramadan,
kaca wis ra ono sing malasi sapa-sapa aga coba malaikat datu maka oleh teko tata arep goto dino kiamat dino kang gekirise langit betet bintang kokro kono bumi sekarane muncrat mumbul dadi siji gunung acor lapur bumi diganti Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fi'il billahi salatan daimatan bitawami mulki lain do elingo yen wis numpak ing bandosa pengin sambat karo kaca wis ra bisa ngelingono yen wis manggon ngisor semboja tanpa bantal tanpa guling tanpa kloso sebab urip ngibadahe sia-sia rene tapi dawuhe kang maha mulya senajan padha sambat ngaruh ora wis ra ono sing malasi sapa-sapa eling-eling wong urip bakal mati aja bunga maring donya mulya mukti lurung ilmu wong ibadah ingkang ngerti muring amal wiwit urip tumeka pati wajib pasrah wong andel
sapa bisa matrekake yang kelingan atine bingung sapa bisa amarekake gunung-gunung digawe sawah kekepiye oleh banyoni durung-durung yondo digawe susah kekepiye oleh lakoni ana uwote wetan kemati kulon kemati tak timbang timbang padha abote gunung digawe sawah kekepiye oleh banyoni durung-durung yondo digawe susah kekepiye oleh lakoni sapi siji jadunge loro dadi prawan aja metu bengi mangko mundhak digondol gendruwo datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati duwe bojo aja dirusui kek sing lakan yo pirang-pirang
karo koncone Josumalang bakal ayem atine kuningan diputong-putong sapa bisa matrekake yen kelingan atine bingung sapa bisa amarekake gunung-gunung digawe sawah kekepiye oleh-oleh banyoni durung-durung yondo digawe susah kekepiye oleh lakoni ayune ora kemiun bubrake wong omah-omah aja mung mandem golek ana ngendi omahe sapa bisa amarekake Allahumma sholli wa sallim ala
padane kang wajib dizakati kanthi sarate ora kurang muga sampurna parange kang nomor papat iku ngelakoni poso kang nomor papat iku ngelakoni poso saben wulan Ramadan kanthi sampurna tumrape wong Islam padha nglakonono aja ninggalke tanpa uzur kang nyata nomor 5 iku haji kang wis nyata den wajib tumrape wong kang kuwasa bisa aman dalane sangone ana kang tinggal ing omah ora sengsara Allahumma Sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Ngadadama fi ilmillahi salatan Daimatan bidawami mulkilahi Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighna ramadana Allahumma bina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin iku lima ing waranane kaping salat wengi lakonono kaping pindho wong kang saleh kumpulono kaping telu dikir wengi kang suwe kaping papat kudu wonten ingkang luwe kaping lima kang saleh kumpulono ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawe dari pengiran yuk pro konco awaruno rukuni Islam yo iku lima sahadat loro rukun kasiji isuwa sira kelawan ngaji ing pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat pipat poso wulan Ramadan ben lima kaji lamun kuwasa ingat-ingat malam kasih yang nyawamu itu seperti layang jangan sekali tinggal sembahyang Quran dan jadi panutan ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran yukro konco ngawaruno rukune Islam yo iku limo sadar loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat kaping telu ne bayar zakat ping pat wulan Ramadan ping limo kaji lamun kuwasa ingat-ingat malam dan siang nyawamu
negeri namanya Jawi. Kalau agami namanya Islami, agami Islam sudah yang terang, asal dawuhe dari pangeran. Yo prokot ngawaruno rukuni Islam yo iku limo, sahadat loro rukun kesiji, bisa selawan ngaji pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo ngaji lamun kuwasa. Sendi Mas, ono sing kehilangan HP. Heeh, niki. Oh ya. Oke, terima kasih ya Mas. Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat, pecah kula mugi Allah paring iman, salam beri sekarat lan terus mati, nuli padam ning kuburan tinta kuning, aranipun kang takon mungkar lan nakir, lamun wong oleh iman ninggal dikir, lamun wong bisa jawab kang sempurna, mongko nuli ngamal bagusi gua teko, lan bagusi ungguli poro biayi, kuburane dina-dina jagar putih, kuburane malih ana jendelane, bisa pada kesorotan suara kuning, lamun uwong ditakoni makam megap, pertakuni malaikat getap-getap, ngaksa dosa ning kuburan brebes melas, nuli godhok malaikat getap-getap, ini negeri namanya Jawi, kalau agami Nama Islam di agami Islam sudahlah terang, asal jauh dari pangeran. Yo prokonco ngawaruana rukune Islam yo iku limo, sadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji, ing pindho ning lakoni salat, kaping telune bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo haji lamun puasa. Negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Ingat-ingat malam kan siang, nyawamu itu seperti layang, jangan sekali tinggal sembahyang, Quran dan hati jadi panutan. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Prokonco ngawaruana rukune Islam yo iku limo, sadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Do elingo wong urip iki
Ku sedelo ojo wega ojo susah yen kon poso